Ora-ora demono pengen main podoan. Sayuta mara saged diwuri. Ampian kaya wong delok puter kaya menjangan mati. Ora bakal gigit kuluku salopo. Ayo kendel-kendel kowe. Ndak ora dawa umurmu kowe. Landang nang golo pedhot kulumu. Tapawa narko kresna tan sulut kanyokro ring wadananira layu kumbakocam rahnya marah tani mboten lepat ingkang dados pamawas kula ingkang kepareng rawuh wonten ing Ndarawati menika Nyai Kanastren garwanipun Kyai Semar. Nyuwun pangapunten kula ngaturaken pambagi panakrami mawan tuwa-tuwa kunjuk Nyai. Inggih. Kanjeng Sinuwun Ndarawati sanget anggen kula nampi semanten sih katresnan jengandika dumateng kula salam taklim kula katur. Nun inggih kula tampi dawa sami-sami. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Anoman ndak tampa. Jongkem kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa. Bekti kula sinuwun. Ya Bagong ndak tampa. Nuwun sewu sinuwun Prabu Ndarawati. Kabar kula tampi bilih Kyai Semar Badranaya menika seda mapan wonten ing negari Ngastina. Gandeng kula mboten pitados lajeng kula nakyenaken kula sowan wonten ing negari Ngastina minggah wonten ing Stinggil Binatarata nanging wonten bab ingkang ndadosaken kagiyating manah kula manut cariyos saking Raden Patih Harya Sengkuni leres lan kepara nyata bilih Kyai Semar seda nalika ngunjuk unjukan mapan wonten ing wandi negari Ngastina lajeng dipun rukti kaliyan para sata Kurawa dipun sarekaken mapan wonten ing kutha Pramanakati ing wewengkon negari Ngastina. Salebetipun kula badhe lumarap wonten ing pakuburanipun Kyai Semar kedadak patrapipun Patih Harya Sengkuni murang tata badhe ngunjak kaliyan kula. Blaka suta kemawon ripalungguhan samangke kula sampun kecalan kiblat. Sinten malih ingkang kula sambat sebuti kejawi namung paduka Sang Marteng jagat socaning rat obor ing bawana.
Lelugon laguning lekas kula kita linuding kidung kadung kadereng amor memangun manah rahayu haywana tanah golong kumulung manat dukara nuwun pangapunten Sinuhun Prabu Ndarawati gandeng gothek ngakathah wonten talining jagat kalian reksakaning jagat talining jagat niku Bapak Semar reksakaning jagat niku paduka Sinuhun Prabu Ndarawati sinten malih ingkang kula sambat sebuti magepokan kalian sedanipun Bapak Semar kejawi namung paduka paduka niku sampun kawentar titising Bathara Wisnu menawi mboten saged ngrampungi lelampahan menika lajeng Panakawane sambat dhateng sinten Bagong pe meneng luwih dhisik Nyai Kanastren ndak aturi pinarak Kang Prayoga aku bisane mung budidaya dene Ki Kasil lan orane bakal ndak pasrahke marang kurbane Hyang Agung Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Haywa sungkawing tias mring solaing rene ira Wantaramiji kang putring jangkar bumi kula Punantarja mboten langkung sembah pangabekti kula mawan tuwantu kunjuk sandhap padha paduka Prabu Ndarawati ya Antarja ndak tampa ripalungguhan iki ana pakaryan sing kudu ndok sangkul ingkang dipun kersakaken kowe perangane satriya ingkang bisa ngambah ana sajroning bumi ndak pundhut kanthi banget ripalungguhan iki kowe ndadasa Bantala manjinga sajroning bumi tumuju marang kutha Pramanakati wewengkon negara Ngastina golek ana pakuburane Kyai Semar yen wis ketemu kwandane aturna mrene wis paken Paman Prabu Paman Prabu kula nyuwun pengayoman kula nyuwun senjata pitulungan iki lak ponakku Mandura Wisata inggih kasinggihan Paman Prabu apa ingkang dumadi ana negaramu Mandura atur wuninga bilih Kanjeng Rama Prabu Baladewa lan saperangan ageng Sentana Praja Mandura jengkar saking sasana bab menika dipun ginakaken dening trubusaning satru nenggih Narendra saking Tirta Kadasar ingkang jejuluk Prabu Anggila ngamuk punggung Suratamtaha ngrangsang perang mapan wonten negari Mandura nadyanto kula sakwadya bala sampun budidaya anggenipun ngunduraken parandene kalang kabut tanpa daya sinten malih ingkang kula sambat sebuti kejawi namung paduka Paman Prabu Ndarawati aku durung bisa mbantu lenggah ning mburi kene
Kakang Semar. Bapak Sirine Sarati kaya melu bela sungkawa jedul saking lemah bengkah hanenggih Raden Antareja gendhong dumateng wanda mangkono ajelih-jelih jerit sundul langit kaya njula natap angkasa nenggih sang Nyai Kanastren dalewer ponangluh kaya dineres nadyanto megap-megap lan magep-magep pedhot-pedhot kawijil ucape Nyai Kanastren Kyai Semar yo kene kaya mengkono lakonmu panjenenganmu bijare dewa mongko sing jenenge dewa kuwi kena ing lara nanging luput ing pati jangka jagat sing nekani merga aku percaya kawengisane para sata Kurawa sing anjalari sedanmu Bapak kula mboten ngira babar pisan jenengan sampun nilar dhumateng Pedro Bapak. Sampun pinten dinten jenengan niku dikubur langkung bareng kaboyong wonten Ndarawati wujudipun sampun kados mekaten. Sinuwun Prabu Ndarawati. Kula nyuwun pepadhet sinuwun. Nuwun sewu Kyai Kanastren. Pedro mundura sawetara muga-muga patine Kyai Semar sak jabaning garis pasti coba tak usadanane nganggo kembang Jaya Kusuma Jaya Kusuma mung dadi lantaran kabeh wis pinurba dening Gusti ingkang Maha Nasa. Apa bener pancen panjenenganmu kuwi asmane Kyai Semar?
ngaturaken panuwun dene dengan dika sampun dados lantaran kula waluya jati temah mulya kula saged mati kados mekaten merga saka nistane patrap ingkang dipun tindakaken Sata Kurawa kula menika dipun giring wonten ing pandhe utawi warung kula ken ngombe wedang semunipun wedang kala wau sampun dipun campur mawi racun semrepet panon kula boten eling purwa duksina parandene awit saking sih wilasanipun Gusti lantaran sinuwun Ndarawati kula sampun waluya jati saged gesang malih kowe lak Kyai Semar sandangan sarta wujude cetha lamunta iki Kyai Semar nggih wong desa nika lek ngundang kula nggih mar ngoten kula ngerti celuk mar niku noleh ning kula niki wong sing tresna kalian Kyai Semar mula sandangan kula memperke Kyai Semar kula lemangan kula akeh-akehke menawak kula kaya Kyai Semar ning nami kula Senes Semar ning nami kula Jumar siapa? Jumar Jumari Jumar akrokane wong sak mene mbiyane kabeh do jantungan bake dapure Jumar Ibu napa Bagong jenengan mau ngrangkel Jumar iya pripun ambune solar akrokane sik to Gong iki ya ora kleru lho Gong jenenge Jumar diundang Mar deke ya noleh lho lah niki to pripun Bose iki lak wong sing cara tembunge mentereng tresna karo Kyai Semar ngefan lah niku Semar fan club niku Semar lover ngono-ngono iya iki ra kena dipaido mula apa-apa dimemper-memperke kaya Kyai Semar nggonku ki ana seneng karo piyayi ora mung solahe ora mung lengasta krida budaya nanging klebu sak kukune ya melu didawakake kula nyuwun pangapunten kowe kundura ya tak gawani wujude redana sing ora akeh mbok menawa kena kanggo nyambung umurmu Kyai Jumar Mandai nuwun bingun Prabu Ndarawati lemah teles berjalan kemarin sorote pandam sumuluk hamadangi jroning pasarean nani wadana remuk ramu kalingan ngangrangan sang
yak manah gantung laturi paring pengayoman dumateng negari Mandura Paman Prabu lajeng wonten pundi kesahipun Kanjeng Rama Prabu Baladewa sinuwun nadyan to ingkang pejah kala wau jumar nanging ngantos ripalungguhan samangke taksih liwung bingung raos kula tegesipun Kyai Semar sakmangke mapan wonten ing pundi kabeh wae ndak aturi melu ndedonga nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Tresna Ratu Ndrawati sing bakal ngubengi jagat baya ana ngendi mendrane Koko Prabu Baladewa kelawan Kyai Bandranaya mawik nem mastu puji dikir kidung suci mantra rahayu mapan wonten pucuking gunung Tidar pakuning tanah Jawa ayem tentrem jenjem permanem anane mung rahayu kejaba papan ingkang kebak sejarah gedhe winimban ing kono dadya lenggahe Sang Pamong Agung nenggih Kyai Semar Badranaya ingkang dinatep kaliyan Nata Agung Mandura Sri Baladewa Patih Praguta miwah Prabawa mangkono kawijil kang pangandika ruruh ririh hangarih arih
sopantuk wahyuning alam ya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat rek mangukut kukutaning jiwangku Kyai Semar ndak bacotake anggenku matur merga saka petenging rasaku kodenging batinku merga para kawuling negara Mandura sing ripalungguhan iki padha nandhang Cintraka satemah tetel kapercayane marang para sentana praja kuwi ngandadekake Baladewa ingkang dadi juru kemudi tumraping negara Mandura rumangsa nyangga dosa sing gedhe merga nadyan kaya ngapa lan kepiye babakan mulya rekasa tentrem lan tintrime wong sak negara Mandura ki dadi tanggung jawabe ratu lan sentana mula aku nganti kelawan Praguta Prabowo lan uga sak perangan pejabate negara Mandura nyuwun dawuh kelawan Kiai Semar ning parandene malah ndok kanthi munggah ana ing Gunung Tidar. Sing ndok kesake kepiye Kiai Semar? Ha inggih. Sinuwun Prabu Mandura kalilan matur sisip nyuwun guni samudra pangaksami. Ingkang sepisan menapa to sebabipun sampeyan kula dherekaken munggah wonten ing Gunung Tidar merga gunung menika minangka pakuning tanah Jawa. Lan ugi sejarah wiwitan tumangkare agama pungkasan lumantar perjanjen nenggih kula pun ismaya jati kalian Syekh Subakir utawi Sayyid Samsudin Al-Bakir saking laladan Ngerum ing tanah Busroh. Nah, nuwun sewu menawi magepokan kalian dika anggenipun ngasta bawat adil wonten negari Mandura kalilan kula tak klungsu-klungsu nderek udu dadi pejabat negara niku yektine mikul tanggung jawab sing abot mboten namung wonten ing donya ning nganti tekan jaman kelanggengan utawi akhirat ing atase dadi sentana praja niku medeni dadi sentana praja niku abot sanggane parandene kok akeh wong sing mendem jabatan edan karo kelungguhan lan sing marai negara niki kesruh merga wong-wonge ora ngrampungke perkarane dhewe ning senengane nyampuri urusane wong liya mula dadine warsuh lan ugi kesruh sinuwun malah menawi kula tingali akeh bab sing salah ning dadi kaprah lan dianggep lumrah sakniki cobi mang penggalih pejabat niku kudune lak ngurmati dumateng rakyat ora kok malah njaluk dikurmati rakyat pejabat niku kudune ngajeni karo rakyat ora kok njaluk diajeni kalih rakyat pejabat niku kudune ngladeni rakyat ora kok njaluk diladeni rakyat pejabat niku kudune mulyake rakyat ora kok malah golek nikmat nganggo duwite rakyat pejabat niku dadi wakile rakyat dadi abdine para kawula merga sing diblonjo dening pejabat niku nggunakake duwike rakyat lumantar pajek yen nganti rakyate uripe keserakat lan sekarat kok nganti wakile duwite pirang-pirang miliar niku genah yen pakartine kleru lan luput yen ditutuk-tutukne negarane bakal bubrah langkrah ora pernah merga nepsune wong serakah
Lah niku mila sampeyan kabeh ingkang dipercaya dadi wakile para kawula, sampeyan kudu gelem mawas diri ndandani pakarti. Monggo bebarengan ambangun praja, mbangun jiwa, raga, lair batin sak wutuhe kudu kecakup. Mandura niku bumine subur makmur. Mula sampeyan kudu pinter anggone syukur, dene carane syukur urip sampeyan mangrengga kanthi gedhene rasa panarima, carane tansah bekti lan setya. Bekti tegese manembah kaliyan Gusti anut wewaraing Weda Suci, ewadene setya mangjaga kapercayane para kawula kanthi dadi sentana sing becik, apik, jujur, adil, wicaksana. Aja pati-pati ngrasake urip mulya yen sampeyan durung bisa mulyakake kawula. Yen sampeyan pinter mulyakake kawula, mesti mangke pangeran sing genti mulyake urip sampeyan para sentana praja. Caritane satriya linuwe kang marti mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti ayuning kayun tinesu apa brata waladala ya jagat ya dewa ya bathara kanggone wong sing gegem panguwasa krungu pangandikamu mesti racake padha serik lan ora gelem nampa Kyai Semar. Nanging lamun to ditampa kanthi ati suci lan linambaran budi rahayu mesti wae dadi srana panggugaing rasa anggone netepi marang jiwa tama. Nah, leres sinuwun leres. Kejawi saking menika negara sing apik lan becik niku yen wong-wonge gelem ngajeni lan ngurmati kalih leluhure ingkang sampun gedhe labuh labete kanggo kamulyane wong sak negara. Wong kuwi yen lali sumber bakale ketiwasan. Mula gandeng leluhurmu niku pun seda, pun sumare wonten ing astana Gadamadana. Sampun kesupen mangkirim donga. Merga wong niku yen wis mati, panganan sing dinteni mung dongane anak putu sinuwun. Salah katangipun Kakang Kyai Kresna. Mrih mangsut narimeng kabu budine kang den bawane bareng donya ki paribasan tak ubengi nyatane pituduh saka Hyang Agung wis diparingake marang Ratu Ndrawati. Kyai Semar kelawan Koko Prabu Baladewa jeng andika niku nembe ewuh napa wonten Gunung Tidar. Ah, Kyai Kresna. Nadyan kaya ngapa lan kepiye dadi ratu ki abot sanggane, mula supaya wening kang dadi ciptaku aku pengin dituturi karo Kyai Semar. Aku nganti kelawan Praguta kelawan Prabowo. Nggih, kula aturaken sembah pangabekti Sinuwun Ndrawati. Sungkem kula kunjuk Sinuwun Ndrawati. Iya, ndak tampa. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu Mandura enggal kondur wonten ing negari Mandura. Nadyanto semunipun sampun padhang tetrawangan penggalendika karana tuturipun Kyai Semar. Ingkang prasasat pangandikanipun Kyai Semar menika mujudaken nugraha utawi bondo ingkang boten sekedhik. Nanging mang titeni tekane bondo mesti bareng karo tekane coba. Sing do karepake kondur ing Ndrawati.
Sapa? Aku ingkang mbau reksa utawa kaprai juru kunci ning Astana Gadamadana. Jembawan kang dadi aranku buta gidrah-gidrah sapa? Kala Kridaksa saka negara Tirta Kadasar. Iki sing jenenge kuburane leluhur Mandura Astana Gadamadana. Dasar para nyata. Nyingkira tak obrak-abrik piye? Oh. Ah. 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 Oh. Ah. Satrio Bagus Buri nek buntute sapa? Putra Ratu Ndarawati, Gunadewa kang dadi aran. Kowe nyingkira tak ora arek Gadamadana, setan. Wah. Hey. Ah. Oh. Ah. Oh. Hey. Ah. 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 Oh. Hai. Obrak-abrik Astana Gadamadana. Ayo obrak-abrik, yo yo yo. Ah. Ayo maju, yo yo yo. Oh, yo yo. Ayo kuburane dirusak, kuburane dirusak. Ayo. Yo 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 yo. Yo kok. Wah. Iblis anak, setan alas, ndarak perkara Ratu Madura. Paning ora arek kuburan Gadamadana kang ora teko umure. Setane. Iblis anak kowe. Akae wange metu. Tanurunga kowe metu saka pandhelian. Lekno mripatmu jarengen gobokmu. Ratu Tirta Kadasar. Kadangku sepuh Kartapiyoga yen kok pateni Kakrasana. Wong tuaku ndok sirnakake. Iki sing ora trima Prabu Anggila. Marem aku iso ngorak-arik kuburane mbah-mbahmu biyen cangkemmu. Woi. Pak. Ora-ora demone to ipeng-ipeng padha. Sayu kamara saketi wuri. Ampian kaya wong delok puter kaya menjangan mati. Ora bakal gigek mulutmu salopo. Ayo kendel-kendelke kowe. Ndak ora do umurmu kowe. Landang nenggala pedhot kulumu. Ah. Ah.
Wah, patihe sing ra trima. Ratu karo ratu, patih karo pat. Kari 5 menit ngletak lho. Patih kaya ngono ki ngatasé diblonco pirang-pirang mung didoli turu. Praguta. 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 Yen nganti negara ki kok dole turu mung kowe diblonco karo para kawula sing pajeke paribasan nekek gulu. Ngono apa patut babar pisan. Ora kaya biar gasmu. Praguta. Praguta. Woi! Ha ha he ha he ha. Prabowo. Wonten dawuh. Bukan. Kakak. Bangun. Ayo masuk di bis. Ayo bangun. Kakak. Oh, sinden udoke sapa? Dian mboten tangi. Monggo biasa niki senjata pungkasan kula. Wah, mboten tangi. Ora tangi gejon biasmu Praguta. Wah. Hey, nitik sandangane patih. Yen pancen patih mara gage maju apa ora ngarsa. Iki patih kala kridaksa sing maju. Sepira bangga wae sumbaro. Edian tenan. Patih karo patih sapa sing gletak?
Nuwun sewu Sinuwun Prabu Mandura menapa dene Sinuwun Prabu Ndarawati kula saged anggagapi awit risakipun Astana Gada Madana menika andadosaken gempung lan ugi gempaling penggalih dika ning menika sampun kinodrat dening jagat menungsa mung sadrema nglakoni lan sak sampunipun mulat dumateng gelaring lelakon sampeyan kudu ngaji sampeyan kudu sinau janjane kok ana lelakon sing kaya ngene sing dikresake pangeran niku kados pundi merga nuwun sewu menungsa niku kala mangsa gelem dandan-dandan ning dadak ngenteni rusak luwih dhisik mila dinten menika wektu ingkang prayogi kangge mbangun Praja Mandura dipun wiwiti saking ambangun Astana Gada Madana papan ingkang ngukir sejarah gedhe tumrape negari Mandura merga mbangun negara niku sing bener kudu diwiwiti saka ambangun sejarah supaya menungsane padha eling lan bali marang jati diri men kabeh padha ngerti yen leluhure dhewe niku janjane wong ampuh lan wong elok sing nate gawe girise wong sak donya